sing kiri mending minggir wae. Sing sugih mending waju maju wae. Sadar aku iki amung wong kere mung saanane aku nyambut gawe budal iso nganti temekan sore nanging ora sepiro asile. Kaya apa aku? Jangan tipu teh rambutku, tak cukup tresnomu. Ora bakal luntur saat pedoten nafasku. Tak kuat ke hati.